Walah sampai saiki nang watu kok krungu sampai teko omah. Mambu lemas sampean. Oh, lambemu ku. Nanti kok niku Ate blonjo ta apa? ini kan urip sik blonjo ya. Lah, aku alhamdulillah Ndut. Seminggu kayak ya lebih ya aku gak blonjo. Lah kok enak sampean, Mak? Iya aku ini ya. Umiku megengan aku diteri sembako ono gula, lengo, beras, mie wis pokoke lengkap. Aku kok ora diteri. Lah kon niku lho, jareme sugih, dhuwitmu akeh ya mbok umiku. Lah sampean ya sugih kok sampean gak jan diteri. Umiku lek nang aku jan suweneng Ndut, apa meneh lek tak parani ngono ya Allah aku dikeki sembarang kalir jangan-jangan ngono iku. Pilih kasih berarti aku ora dikeki. Ya gak ero Ndut, takono dhewe rono Ndut. Mari njajal tak takoni. Ngono kuwi ya rezeki-rezekian tergantung amal dan perbuatan Ndut. Perbuatanku apik kok. Aduh, wis kono njaluk dhewe nang Iya tak parani kok enak sampean terus sing dikeki. Nek isone aku gak diteri ku lho aku dikandani Maknar. Diteri opo sih kon Aku Maknar kok dikeki sembako. Lho iya anjene untuk kaum doavan tak kei Ndut. Mas aku ya gak ono sing golekno kok aku ora diteri. Lho, lah kon iki lak sugih ya. Mas aku sugih ya pengen tak diteri yo an. Cek nemang hemat gak Lah lek tuku tuku aku. ngono ya nemen kowe cilik tak dudut. Saiki terono aku. Lho lah kon kok memaksa. Wekmu iku manjatamu tak kekno Yu Murtini. Lah kok isone iki aku yo gelem ta? Kon gelem ta? Iya. Lah pikirku kon kowe sugih mo. Wis aku saiki jupukno wis aku yo kepingin ta Lah kon diteri. Aku sik durung blonjo entek sekan. Pokoknya awas lek gak meneh-meneh gak ngeteri aku. Lah kon kok ngancam. Ya iya ta, aku ya kepingin. Tambah Aku tak sugih aku ya kayak- gelem diteri. Pokoknya meneh teron Nah, aku. kon ater-ater kon iku lemegengan ya ora ater-ater ora opo. Wis gak apa-apa pokoknya meneh teron aku wis tak mulih awas gak ngeteri. Arek iki opo sih genahe ngotot. Ngater-ater gak tahu kok njak diteri iku lho. ANNH aneh.